ketemu pada dewekan janur gunung sakulur banjar patroman ati ngaren kang bagus kasih tekane jampang kendang aneh grawang pemanggisan kakang-kakang pada plesir mari ngendi tuku dawa tewong permata laguna segeranya selegi apa
Awang-awang si Mega mendung Trenggiling ambas sisike Tekanya bang roti kanondong Kelingan daning bajike Bakul kayu Cepane pada pengaron Kapanane ketemu pada dewekan Cirang-cirang jenah Ngeyo kae PR Sepialas jenange kae cilik Doa loloi Aja drengki wong urip tunggal sapumi Turirawa kulita tambah koyanti Ush Ya mas Rama Ya do Ya mas Janur gunung Sekolah Banjar Patroman Kakang-kakang pada plesir mari ngendi pada dewekan Ya mas Manur tunjung Melati makareng kelong Kakang-kakang pada plesir Mari ngendi Tuku dawat Banjar Negara Segeranya selagi Apa iya Dawat ayo dawat Banjar Negara Rama-rama Tinggal Rama melong sapa Ush Ujung jari Telong rondo ning kalopo Yando Wakul kayu Cepane wadah pangaron Aja ngoyo
Bakoyante wong prawira ati ombela nagara kasore janur kasore wong barang gawe suwe sire wong bagus katon cikene aja ngaya dimenos tari witodo ya mas Ganes cangkir gading belolok tipane miring wis kasanding ditinggal goleti maning ojo ngajari balong rondo ning kalopo manora tunjung melati makareng kelung laso bingung kenang guna kenang doyong ya mas Rama ya andung Ganes Leso sekali kedung jera banyu milik ya mas menang soten atine bolar baleran Gumrayak suara balongan setengah ngolona parani benong kalot tanduri telo mas ya mas ya mas ya mas ya ya mas ya mas ya mas ya mas ya ya mas ya mas ya mas ya mas ya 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 mas ya mas iye anak gending celeng mogok banyo masana kendang keprok keprok keprayak suara balongan bonangi mone mangungkung suarane emal ibalan mas ya mas ya mas ya mas iya mas ya mas ya mas ya mas ya ya mas ya mas ya mas ya mas ya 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 mas ya mas ngetana balik ngulon iwasetan ora kalakon bayame kuning-kuning ayame yen wis kasanding bayame lemu-lemu ayame yen wis ketemu mas ya mas ya mas ya mas mas ya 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 mas Rama Gandung Ganes ya mas
bumbune ketumbar adas dereng marem wong seneng kurang rembuke wong prawira maneman wong prawira mati ombela negara kadul siti cilik wit gede waene namung siji panjenenge lian ati ya mas ae ya nduk menur tunjung ya ya mas ya ya mas cengkir gading pelulu ketibane miring wis kesanding ditinggal goleti maning menur tumpang melati magar sepasang aneman luput bujang sunadang dodane kembang takul kayu cepone wadah pengaron kapan ane ketemu pada dewekan aja leren yen jangkane dorong teko oh mas ya aduh ya mas den prayitno Salendra padat manyura tabo mangli maneman tabo mangli aja lali maneman aja lali aku mangko melu bali ya ujung jari balung rondo ning kalopok kaya ngopo wong gawe lara asmara ya mas Ganes kecleng Rama aduh ya mas jenang beras bumbune ketumbar adas dereng marem wong senang kurang rembuke lisus kali kadung jero banyu milih wakul kayu Andre tolongin yang di dalam ini Andre tolong lihat yang di sini
Janur gunung sekulon Banjar Patroman Rama Katingaren Maneman Katingaren Yondo ya mas Usya la ut up katingaren wong bagus kasih tekane dendeng jahe malang terang sore suwe sire wong bagus katon sing kene wong prawiro ujung jari balong rondo ning kalopo menemat katingaren wong bagus kasih tekane Turi rawa kulit tangka Mbak Koyanti korandangan goleti sing eman maning ya aduh cek rakle menur tonjong ush ya mas cek rakle up ya mas gadas luasa salai ya mas kenceleng ramaku dewe ya mas Rama up kunir pito meneman kunir pita kasihane lokantara ya mas ya aduh ush ya mas lasur ngandur kasure wong barang gawe aja aku makin ngomae turi rawa kolintang kembang Koyanti korandangan goleti sing eman maning bakul kayu cepone wadah pengaron kapanane ketemu pada dewekan ya mas ya up turi rawa kulintang kembang Koyanti meneman korandangan goleti sing eman maning janur gunung sekulon Banjar Pinolo katingaren ketemu pada dewekan
Mas ganes yamdo yado rama yang prawira mati bela negara Plaza Janun ujung jari balong rondo ning kalopo kaya ngapa wong gawe lara asmara aja ngaya dimelos tarik widodo ya Mas cerak le ya Mas ya Mas ujung jari balong rondo ning kalopo cirang jenenge yo kaya pereng sapi alas jenenge kaya celeng anake Semar sing ceko nolo garing sekali wat labung yo sambal goreng lesus kali kedong ciro banyu milih menang soten atine bolat baleran ngaren ya Mas yando rama aja ngaya melas tari widodo terima kasih cira lo ya Mas ya duh sekar pisang sesaji neng karyo assalamualaikum kirim salam para priyantun ampun kelamas ampun keton mirsani kawontenane pon srengenge ngulon parane gunung kalau tanduri telo kaya ngene Mas sengsarane ora manut karo wong tuwa aja drengki wong urip tunggal sabome jenengannya Dewi. Oh Dewi ya. Miliknya kopi buat orang sayang. Apa nduk? Jeleng. Takoni nyong adoh. Jaluk apa? Ki wayang ngeranane digeser ngene kok pitek-pitek. Biasanya apa sih? Ditakoni nang kowe lah. Lanangnya kon nakoni malah
Bagaimana Om Budi? Kasiane lokatara sigra nayaka angayai karya pakaryaning praja gumraga cangkut tancu tali wanda manunggal satya gapyak tinona asri suarane gumara samya rabut karsa estu padha dawuhe sang nata sadurung ayahe karya jenang beras bumbune ketumbar dereng marem wong sanang kurang rembuke sigra nayaka ayahe karya pakaryaning praja bebraga jangkut canco tali manda manunggal satya kapyak tinona asri suarane gumara samya rabut karsa estu padha dawuhe sang nata sajuru-juru ngayahi karya sekar pisang sesajining karya kaya ngapa wong gawe lara asmara sigra nayaka angayahi karya pakaryaning karya bebraga cangkut cancu tali wanda manunggal satya kapyak tinona asri suarane gumara samya rabut karsa estu padha dawuhe sang nata sajuru-juru ngayahi karya jenang selo salendra padat manyora rama gadas luas wicarane wakola kayo cepone wadah pengaron kapanane ketemu pada dewekan sigra nayaka angayahi karya pakaryaning praja bebraga cangkut cancu tali wanda manunggal satya kapyak tinona asri surane gumara samya rabut karsa estu padha dawuhe sang nata sajuru-juru
karya Sekar pisang pisang sesajining karya Sejendra ing pratala prajanira Sikra nayaka angayai karya pakaryaning praja Gobrako jangkut sanco tali monda manunggal satya kapya tino nasri suarane gumoro samya rabut karsa esdo pada dawu esang nata sajuru-juru ayai karya manor tonjong melati magaring kelu lesu bingong nanggona kanang doyong wakola kayo cepane wadah pengaron kapanane